Jam Saatnya 09.15-an, istirahat. Para siswa lagi pada njajan. Ana sing ngobrol, ana uga sing maring perpustakaan. Kasbun, Karsid, Sarjum, Wastap lan Carmun sekolah ing SMP kelas 9. Bocah lima kiye seneng main futsal. Saben dina sing diceritakna angger ora futsal ya masalah bal. Bocah lima kiye sekelas lan nduweni karakter beda-beda, tapine tetep sayuk rukun. Apa maning angger wis ngomongna bal kayong dadi kompak nemen. Rasbun, Karsid, Sarjum, Wastap lan Carmun lagi pada ngobrol ing kantin. Cung, ada bener bulan depan mana bodo. Iya, nanya tuh krungu. Iya, jarene aja jore-jore, dari siapa oleh kabar sing endi? Wingi lagi nang lewat gol, aku weruh Pak Joko ngobrol karo Pak Ketuano, lak ayo iki nang kopdo. Oh, dia bener ya apa anak kopdo. Anak kayo kayak wong saiki olahraga futsal iso masyarakat malah misalnya lomba tingkat nasional. Wah, Raspun kaya ngertinan yo. Iyalah, Raspun gitu loh. Lah, sem kayak kowe. Sakarepe nyong yo. Saatnya jam keempat dimulai. Bocah-bocah kelas 9 kalebu Karsid, Wastap, Carmun, Rasbun lan Sarjum wis pada manjing kelas. Pak Joko guru olahraga banjur mlebu maring kelas 9. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah apa bukan informasi kenal karena surat sejenis buku, yaitu isinya rong minggu ini anak kopdo. Oh, ngobrol Pak, kali minggu malih ning kamar pun tanggal pindhon. Namanya apa kemawon, Pak? Futsal modern, Pak. Kita sabar takoni siji, pelaksanaan ini lima tanggal 15. Jodoh pelaksanaan ini mana jenis lombane, sejarah sajina jenis lombane warna-warna kayak atletik, karate, takraw, sepak bola lan liyane. Pak, ada saya deh, Pak. Yang jelas acaranya boy kopdo pandai kasih berapa tahun. Mesti sebagai korpancal karena yang remeh kenapa tuh mesti bener. Raspun kantor daerah kenal, so tau maning futsal belum kenal. Futsal dipun lombakake menapa mboten sih, Pak? Apa sepak bola? Eh, pun lah, oh ya, ada futsal. Sebenarnya so tau. Itu ya sempat sempat padu, jadi Pak Guru arep maringi pengumuman murid-murid sing melu ekstra sepak bola mengko sore mangkat ya. Pak Guru ngarep anak yang seleksi kanggo maju kopdo. Jam pinten, Pak? Ya kayak biasanya yang bermakan ekstra. Jam 8.30 nggih, Pak. Ya siap. Siap, Pak. Jam 1.10-an bel balik sekolah moni. Karsid, Wastap, Carmun lan Rasbun metu saka kelas karo esih ngomongna popda. Si Pime kono melu seleksi, insyaallah Pime sih. Awak kare murid iku pan melu mangsa kuat di praksi. Mun dibecak ya koyo kan sih sombong karane. Cangkem-cangkem karepe nyong cangkem-cangkem nyong dewek masalah foto. Pancen cakep kuwi sangkep kuwi kon. Kon jan ngomong kaya kowe wani karo nyong. Semeneng gele. Salah sapa kajin ngomongnya ora enak dewek kaya kowe. Lah kondisi sing ngomong ora enak, ana ngomong luwih enak apa? Lagi bocah loro tukaran, Carmun mlayu maring ruang guru lapor marang Pak Joko yen Rasbun karo Karsid tukaran. Pak Joko marani. Apa gini ribut? Menika, Pak, wiwitanipun Rasbun koyokan menawi Karsid awalipun luwih mosok kuat tumut lomba. Lajeng Karsid wangsuli, Rasbun boten trima lajeng tukaran. Bener iki, Bun. Nggih, Pak. Rasbun, Rasbun lomba durung mulai wis tukaran. Cek kaya kowe arep kompak ora apa olahraga karo bocah sing sehat, jiwane kudu sehat. Awake bingung tapi jiwane ora sehat, sombong so jagoan ora bakalan dadi kerja nang tim. Nyuwun ngapunten, Pak. Lah nyuwun ngapunten Pak Guru, maring kasih to gelem beli. Nggih, Pak. Si nyong jaluk maaf ya, nyong emosi, nyong sering remehna. Nyong ya jaluk maaf ya, mau ngomong saru kasar dan keliru. Lah kaya kuwe mbek sing arane mensan infrakorek di dalam badan yang sehat dalam jiwa yang kuat.